ho. Rapi lagi. Iya lho, akeh sing nggawa anak Bas iku lho. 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 Wong sepeke iku lho. Nggawa anak iku lho, ngiso ni. Moto-moto. Dikobong. Iku Bas, ono anake pisan Bas. Lho, gede lho. Kayak ngono lho. Lho, jan kok ada daging ngopo. Kayak ngene iki, jerone ya apa? Ayo dilak dulur. Ayo ditelusuri dulur. Sangat luar biasa, Bas yo. Yo. Sangat luar biasa. Ada. Panas nanti nih. Ada. Aduh, narik-narik. Oh. Banyak kelawarna. Oh, iki dulur-dulur. Apa nih? Ya gak ewon tok ya atusan juta iki. Oh. Oh, kayak gini. Mantap. Kayak agak ibar. Kalau enggak gelap ibarnya nih. Oh. Oh. Kalau mau tahu nih Bas, kalau Bas. Kalau Bas kalau. Oh, kalau. Oh, kalau. Kayak ini. Iya, woi. Eh. Lo, jalan kalau. Kalau. Kenapa, Eh, iko wano kalau. Oh, iko. Dindingi kalau. Ya. Oh. Astagfirullahaladzim. Jadi kalau woi kok duduk nganu iko. Mbak, kalau mak kepengen roh, Mbak. Pun ganggu. Sangat luar biasa. Ambune segere nggih. Iki dulur, iki jan raja kelawar. Eh. Eh. Hah? Iya, ya wong-wong iki ho. Oh. Kok ngene lho, ho. Ha ya brol nek dadi gawe ya. Ayo kok ngene. Brol blek lho iki wis. Kokot. Jane kok bolongan kok Bas kok. Di bolongan e. Iku lho. Alu, patek kelep kok ngono iku. Heeh. Lha iki kok. Oh. Kiring rono ho. Aduh. Sangat luar biasa. Oh, nek rek ho. Dulur ya iki njene anu ya raja ya. Ngene anu raja kelawar. Ya iya mesti ae yo. Kok ngono kok. Sangat luar biasa kok. Dulur yo. Nika ratu kelawar. Ngene siluman. Oh, kaya ngono lho. Oh, kalau Bas oh. Kalau motone apik Bas ya. Oh, lho kayak emas. Emas ya lho ya. Ngono e. Oh, kayak emas ya. Ayo e. Lho. Emas iki lho ya, kayak ngono lho. Kan gimana iki? Oh, salah ngene. Oh. Kok ngono Bas. Oh. Ya kok emas iki kok. Oh, iku dek jero kono lenge Bas kok. Oh. Ayo kok. Heeh, iku. Wis ndi ku? Ya kok setu sate di kono iku wis gak ono. Ya iki lek kepengin rohi yo. Jare kan kepengin rohi saksine kon iki. Ya. Iki jan jarang wong wani mlebu kene. Oh, sewu siji. Oh, sewu siji ki mlebu kene wani koyo ngene iki lho. Oh. Pating kerlep koyo emas ya motone. Oh. Waranya hoduk. Ada. Oh, koyo ngono kok. Oh. Lek dhuwure gak ono iki digiring rono, awake dhewe iki ngiring padha karo ngiring. Ngene iki lho. Padha karo ngiring iki rono.
Iki mungkin ya nek kono wis gak anu, gak amot. Dadi gak gelem mlebu rono ya. Iso ae. Dadi gak amot. Lho, kaya ngene iki kawane. Iki nek jaba wis mau dali gak karo-karuan. Pira iki? Iki pira abang iki? Bang 04. Oh, 04 sian. Aduh, panas ya. Ya mari. Suwe dah. Lho mari ki metu, kok kita lah. Ayo dicok, ayo digiring sih terus. Ayo. Gawe sing cek. Amit ge, ayo saya Bu. Amit, Bang. Oh iki kira betul kare iki. Ono anake. Bawa anake. Kok ono anake? Lho, kok apa iki, Bang? Ya, kamera. Berarti iki wayahe ono anake kabeh yo. Ayo iki, wae berapi lagi. Ya lho, akeh sing nggawa anak Bas iki lho. Lho, iya. Lho, Kakak lho. nggawa anak lho, ngisoni. Moto-moto. Dikobong. Iku Bas, ono anake pisan Bas. Kalau gede kan. Gedok kan. Aduh, ngamuk. Ya ho kayak ngono lho. Lho jan kok ada daging ngopo. Ayo. Tenang ae. Padahal kok. Apa kok koyo ngono. Aduh. Ngeri kono. Oh, koyo ngene iki. Kali halo. Aduh. Lho. Iki monggo wong ngono wis 1001 wani nek kene iki. Temen. Oh, koyo ngene iki. Oh. Suara produk kok ngene. Lho, taman ho. Kok ngono lho. Aduh. Kok langsung bercucuran nih. Ayo kalau dolan apike kok. Kalau Lho. kenceng senter kok. Ya. Ayo. Kaya ana iku ratu niku. Iku mbokne ku. Rajane ku. Ayo kok ratu nih. Sing ana anak emang dia. Ya wis nang wis. Lho. Lho, kok gede-gede ngene yo. Aduh. Iki jojor, kok ngene iki jojor. Iki aku biasa ngene iki dhewe rene, Bas. Iya dhewe. Lho, Makat non. oh kok ngene. Kaya tikus rek. Oh, kaya ngono lho. Ya. Oh. Kon cek ro. Iki dodor ya kaya emas iki dodor. Iki emas genek sing ngarep ya iki. Nah, iki donya saarep-arep. Di wilayah Jawa Timur, ya dulur-dulur, emas iki saarep-arep iki. Oh, kaya ngono iku. Genek sing ngarep. Dulur, sangat luar biasa dan sangat ngeri ya dulur-dulur. Ayo dulur-dulur kabeh sak Indonesia lan sak dunia kaya ngene iki. Aku tak daleki iki. Coba. Aku daleki nih. Aku kepingin roh. Sik, Bos. Kon golekno kamera iki, Bas, kok foton, Bas. Sing rawame iku ya. Foton ceret-ceret ngene ya. Iya wis. Oh, kaya ngono. Kamera iku lho kamera ya iku. Ya, dipoto, foto. Gak aja ngono motone. Miring. Sembarang kowe. Aja lek iki ro iki ketok iki. Nah, dhuwure. Nah, tak senterane ngene lho, Bas. Sik, tak senterane. Nah, wis ayo. Oh. Oh, kol foto kok. Waduh, Bas. Dinding apa kok, Bas? Kok ketok putih kaya ngono iku. Iki lho, foto. Wis jeret ta. Lo. Oh, iya, kok mau dengkit metu kene. Lho iki lho dalane. Wah, ini yo niki. Oh, iki. Iya, dalane iki. Wis liyane iki gak dalan. Ini merono. Lah, kok inceng ndek kono kok ya. Lek wis sirep ya. Kok nek kepengin ro. Wah. Kok foton. Foto. Jadi kene iki gak jam mlebu wis. Ya. Gak jam mlebu. Moto-moto ae. Oh ya, waduh ya. Moto. Oh, waduh, Bas. Oh, kon moto apa iku, Bas? Iya, keliru. Ayo, Bas, kaya ngono, Bas. Pakai itu aja. Wis bapak gak ketok.
Pas no koyo ngono kok. Berapa? Loh, Don. Tidak ngono. Oh. Ya apa dulur-dulur? Ana emas pating pelero koyo ngene genut sing ngarep. Pas naik ikel Bas. Wano kena ben ro iku lho. Lho, kok iku? Yo. Oh, koyo ngene iki lho, genut sing ngarep. Ndi pas mesen berapa no? Ya wis. Plesen ae lek iso. Ndi pas? Iki ya. Ah, ya iku. Wis akhir Pak plese. Pernah entek lho. Hidup. Nah, wis ah. Ayo. Ayo aja diplas wis. Piro iki rek? Piro iki? Abange 10. Aduh dulur kaya ngene iki dulur, emas kena sing ngarep dulur. Oh, kaya ngono kok lho. Bok, lho. Ada. Pating kerlop. Wis dulur. Jenang klopo. Walah dulur. Kupat lepet taline janur dulur, andul selamat sak umur-umur ya dulur. Gak tegal ya, gak sawah, gak mangan ya, gak betah. Korek kelontongan, watu titikan, klepean ya, keloyongan oleh setitik satoan ya dulur. Ngondo karo dalan bali awan-awan golek kancane dulur. Pancen soro dulur kok gak duwe golek sing dipangler meres tenagane. Iki ana nek guwa. Gene hewan yang langka, hewan mengeluarkan emas. Tapi dulur garep. Jenang klopo gula Jawa, cekap semanten piatur kula matur nuwun. Serem. Oh, ada. Aduh, kebentuk-bentuk. Ini gak domble iki. Ini sekarang berasa. Itu bolongan iki. Iki Cak, bolongan ya. Wah, apik bolongan iki liwat kono. Aduh. Temen.